wajibane seorang istri menika kedah manut kalih bojo. Oh ngoten nggih. Ajeng dipun kaya ngopo? Kuwi pira Bu Kesi? Nyaosaken menika 300. 300. Ojo 50 ae. Berarti yen ngeten nggo Pak jenengan susui 50 ngeten nggih. Nggih. Waduh. Iki jane ustad ngono wong ning pasar iki iso ning kene susu-susuan. Syukron Suwanda. Sing nika lek gendeng napa nika? Sesideman nika lho. Wah, Pak Ustad nuwun sewu jenengan ngersake sesideman. Pun mboten napa-napa. Mboten salah niku, Pak. Niku mumpung Bu Kesi rawuh. Lho, sesideman niku lak tegese niku perselingkuhan ya, Pak. Ampun mboten gagas artine. Penting bayaran muni. Enggak, Bu. Waduh, nyun sewu Pak Ustad, kula nggih diparingi niki, Nggih, pun Pak. santai mawon. Nyun sewu, nek peparinge kiai ditampa akeh sidike, ning aja ditonton akeh sidike. Ngoten nggih, Bu. Nggih, matur nuwun Pak Kiai. Nggih, Bu Dosen. Lah niku 100 niku setahun ora entek. Terus carane Tukokke tanggalan. iki ustad iki ormas aku ngungkuli Cak Kiron iki. Mboten mergi napa? Niki suasananya, Mas. Nggih. Jadi kita harus membuat suasana. Rak ngoten nggih, Lur. Nggih. Monggo dados. Nggih, jumeneng kenging, lenggah kenging. Nggih. Pripun, Pak? Sing nanggap Yai Padasan. Pripun, Pak? Manuta Bu Kesi. Ayo. Tinimbang dijabel 100mu. Ayo. Nggih. Nggih, Pak Kiai. Nyun sewu Bu Kesi kiriyen. Kula tak matur sithik nggih. Nggih. Mbok menawi Pak Dewan ajeng nambahi. Jenengan malah nyangkut teng pundi-pundi niku pripun? Mboten napa-napa. Wong Dewan kudu entrengan, kudu loman. Oh, ngoten. Nggih. Nggih. Cocok nggih, Lur. Ngoten nggih Pak Dewan. Ajeng nambahi mboten, Pak? Alah pun to mriku. Nggih. Ya, sik tak paranane dhewe weh. Waduh. Wah, iki jan cukat-cakot terengginas terampil iki. Nggih. Santai bae. Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Tak dongake sesuk gen kepilih meneh. Wong Dewan ki nek kepengin kepilih neh gampang. Mas Dalang. Mas Dalang, ringan. Loro ninggali. Nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang. Lowong. Nggih. Kalih Bapak Sri Setyo menika Bapak Lurah Darmadi ugi rawuh. Oh nggih. Terus Bapak Haji Idris Sarjono Sarjana Hukum, anggota dewan saking PDIP ugi rawuh. Nggih, lan nika pun lenggah. Nggih. Wis pokok ditapis mawon. Nggih, matur nuwun ya Allah Nggih, kathah nuwun. sanget. Mugi-mugi dados Bu Kesi, barokah. mosok kok tampa kabeh. Lah sing lantarne Pak Setyo ya ora ketang separuh Pak Setyo ngono. Dicaoske sik ngono. Pak Setyo napa kersa? Mboten kersa niku. Lek takon kok napa kersa iki piye to? Mesti isin lho ngawute. Engko Pak niki dum rejeki. Pun santai mawon. Nyuwun sewu Pak Setyo. Kula pun lunas. Nyuwun sewu Pak Setyo, nanging menika kula dipun dawuhi kalih bojo kula. Nggih. Ana wajibane seorang istri menika kedah Nggih. manut kalih bojo. Oh, ngoten nggih. Ajeng dipun kaya ngopo? Kuwi pira Bu Kesi? Nyaosaken Pira? menika 300. 300. Ojo 50 ae. Berarti yen ngeten nggo Pak jenengan susui 50 ngeten nggih. Nggih. Waduh. Iki jane ustad ngono wong ning pasar iki iso ning kene susu-susuan. Mboten Mas, niki kajenge mengke terkesan. Nggih. Malah natural. Lah ngoten to niku. Nggih. Mbok napa sesuk nun sewu. Wong kula niku dadi mubalik nek jenenge pun 2 taun iki jadwal kula kebak. Gara-gara diumumke corona itu rontok. Habis jadwal. Sami. Terus resik. Nah niku. Mbok menapa sesuk nek iso ndamping-dampingi Mas Yoyo. Amin. Nggih. Monggo. Terus. Konjuk dumateng warga masyarakat.
Padasan Polokarto mriki. Matur nuwun dalu menika panjenengan sedaya sampun mercaya bojo kula Mas Cahya Kuntadi lan ugi kru Madangkara lipur warga ageng masyarakat mriki wonten ing acara tasyakuran Ibu Bu sinten lawas manipun? Bu Parsi. Bu Parsi, matur nuwun. Mugi-mugi dados rono amal kesaenan panjenengan sedaya kersa rawuh wonten mriki. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Padasan mriki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun, Amin. keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Lan pun kesupen mengke taun ngajeng upami tambah rezekinipun nanggap wayang malih nggih, Pak. Nggih. Lah mau wis arep tak pajeri ngono kok. Lah nggih. Kan pun ajeng kula panjeri. Leres. Jeng-jeng kan tahun ngarep lakoni sengkuning gondol BLT Wah, ngono. siap Pak Setyo. Kula mikir tenan esuk arep lakone piye ya kuwi terusan ya. Iya Bu Kesi. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Pak Setyo menika pikantuk salam saking Jakarta. Nggih. Mas Sukri Hono Coroko. Oh, nggih. Salam sungkem katur panjenengan. Nggih, bolo. Nggih. Tepang nggih. Nggih. Biasane nika sok kenal ya nika nggih. Nggih. Asli nggih tepang kali jenengan Pak. Nggih, bolo nika. Nggih. Ini gandeng kelarangan dadi ra bolo. Waduh. Mbak menawi Pak Setyo badhe bawa nglajengaken. Lah, lah Bendoro 100 kok kayu. 100 tambahi 300 kok mubalik kon bawa niku prito. Nyuwun sewu Pak Kiai, mbok menawi kersa duet kalih kula ngaten lho, kan mergine- swantene nggih sae. Nggih, mergine pun kula goleke tambah niku karo kula borongke jenengan. Lah nek mboten ngoten wis tak nyangke dhewe wae niki mau. Monggo Nggih, dados. Nggih. Bendera terus kayung yo Nggih, Bu Kesi. dalem. Niki ketua PACNU nggih rawuh nika. Bu. Inggih Ibu, Kayak sugeng rawuh. nggih, pesenane jenengan pun kula sampaikan, garek nunggu mawon ngoten nggih. Muga-muga ya manggone ning Sukoharjo, Polokarto, Allahumma amin. Amin. Bu PAC ning nambahi no. Nambahi no. Wah. Sapa-sapa ditodong iki piye gitu san. Ya sampe bolo-bolo kok, Pak. Oh bolo. Nggih, kanca kok. Lah ngoten to nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa, nek jenengan tetep lanjut terus. Niki kula kok. Oh nggih. Pak Sri pangapunten lho. Mpun Bu. Oke, keren tak paranan Ya dhewe. Allah, Pak. Pak Sri napa kula kancani, Pak? Enggak mriki, dicukup mriki. Layak kok ngagem sarung bae ben penak lek cincing. Nggih. Medune ngendi iki? Lucu iki. Lucu niki Pak Sri Setyo niki. Nggih. Mit sewu. Jenengan lajeng mawon, kula tak njukuk sik. Selendang Sewu, kuning. Kula dongake sing maring Ibu Ketua Muslimati mlebu swarga. Pikantuk liru ingkang ageng lan agung saking Gusti Allah. Sing nek manggon ten Polokarto, syukuran wayangane dalange Pak Cahyo dagelane kula. Waduh. Dijamin. Cocok nggih, Lur? Nggih. Yo. 2 yuta 200 iki donga mlebu swarga. Yo, sapa lek kepengin nambahi? Yo.
luwese Jawi ngoten niku nggih, Pak. Lek sepaneng mesti apa 200 kok iso swarga ya genah wi pelecehan ngoten. Niki evente guyon ngeten niki nggih. Mboten napa-napa. Nek tugase balik sakniki niki goleki rejeki para yoga. Duh. Nyuwun sewu lah nek niki mboten entuk rejeki terus mengke pripun? Wah nggih. Ra ngoten to nggih? Nggih, nggih matur nuwun, Pak. Empati. Leres, nggih. Ikut merasakan. Nggih. Ngoten. Luar biasa nggih. Nggih, pun dilumpukke mawon. Nggih. Nggih, lek ngoten terus, Pak, monggo, Pak. Lho yuta rak lho monggo, jenengan sing nampani mawon. Siap ning Pak. Nggih. Go, Pak. Iki mau balekke. Matur nuwun. Yo. Pak, gawake Pak, dadi tok, Pak. Nggih, min. Oke sih nggo bendara dhewe saiki san ya. Sing bonang ki rak kaya Mas. Sing ning Sragen kaya duwe bonang kuwi to. Nggih, niku Kuwi garwane ya penyanyi kuwi. nggih. Tumut mboten? Mboten. Kaya wis 50 ae. Petuk ning Sragen. Nggih niku Sragen tumut Tardi Laras. Lek teng mriki tumut Cahya Kuntardi. Oh, mboten. Niku bola niku nggih. Angger ten Sragen ning bonangi niku kuwi. Nggih, luar biasa kok. Nggih. Hah? Cah aja ngono, aku isin penting celebung ya malian Pak. Kok lajeng lanjut. Nggih. Kang saking wukir. Ngene iki pengrawit dhewe entuk rejeki aku mbayangne Mas Sugiarto. Jawa Glondor. Penak dadi yoga aku sing usung-usung ra tau entuk saweran. Wis, mula angger ning RRI aku njaluk susuk. Sing Glondor ling pundi? Nika kalung nika lho, rokok nika lho Pak. Mas Mang mriki. Tak usulke lho Pak. Iya, rene. Nyuwun sewu ngene iki gendho sregep, sesuk gendho sregep usung-usung gamelan. Nggih. Sesuk meneh nek usung-usung gamelan golek debok, deboke aja gedang kluthuk ya. Kuwi atos kuwi. Oh ngono nya, wis ora usah rame ya. Terus Pak Rohadi mikir lho, sopir piye iki nasibe? Tem rempet ning ndi-ndi ora ngawut ya ora. Sopir ra melu ning panggung. Niki. Tumut lah niku tumut. Keriyen nang sopir ki nek ning nggon mobil tak kei. Oh nggih. Lah nek ten mriki nonton kok dikei. Oh iya nonton nggih. Pun Pak sare mawon Pak. Nggih, lanjut. Swara kurang pramana ning wasis angung ngrom angung krom marang bendara tiasu lestia pijer ngincangake Umi kancanane ibumu ngono, mesake. Iya, seneng aku. Mas Dalang. Dalem. Ngoten niku upamane bar digarap ragam terus digarap sragenan ngoten saged mboten. Tergantung biayane, Oh, Pak. santai. Santai mawon. Lho Mboten saged sragen, Pak nggih. kok suwe-suwe hitungan to iki? Lah sing marahi jenengan kok malian oleh ketularan, tuman kula malian ngeten iki. Apa gawe dhuwit malian. Nggih, Bareng. Yo. Terus rasa ding, iya terus ya. bapakmu ngisra lho, Iya. Lah aturan mosok dalang dikei akuane sindet aturan kabeh iki. Ya ampun. Sampun dipun caosi kalih panitia. Iki turane diajeng. Gak enek lipstike. Hah wis. Iki turane. Nyun sewu Mas Dalang, Nggih. kersa niki aku awu to. Niki pun diparingi panitia, Pak. Nggih, Nggih. Pancen kula ngalap berkah sinden niku, Pak. Mboten nek niki ngalap berkah kiai kersa. Purun, Pak. Purun. Tuku dhewe. Ah, jagate malih iki. Wis.
Lagi iki enek dalang kuwiran ya, Nduk. Ha iya, wis ora apa-apa. Penting untuk dhuwit. Ayo. Ayo. Sapa jenenge Umi? Sampe lek nyinden gawe mic kabel ngene kurang apik. Pengen ora mic sing anyar sing ngangge wireless ngono? Nggo niki. Pengen ora? Pengen, Pak. Tuku. Santai. Mboten satuku, kula silei. Waduh, iki wis. Halo. Jenengan Pak Seto, Pak Setio. Enggak, Pak. Sewu. Nggih, tur nuwun nggih Mbak Habibah. Nggih. Kok sok Mbak Humimpah e? Turune Umi Habibah. Nggih, Hafifah. Ngoten nggih? Nggih. Nggo, dados. Terus sasideman. Luweh becik patenan dangdut Bu Kesi kena istirahat. Oh iya, raga tuwa pisan. Iya, ben istirahat engko Mbak Tutik sing ngancani Mbak Umi. Oh iya, wis suwi ora muncul. Para Tutik lover wis do kangen. Iya. Oh, Iya. Enggal nggih Pak Dalang. Dalam Enggal niku nggih. non Enggal niku. pindahan, Mbak. Oh, pindahan. Rumangsaku kok padha wae. Tegese rumiyin tumut karawitan ngawi ngoten terus sakniki tumut kula Ya, nggih. pindah mriki. Rumangsa kula niku yoga karo pesinden ki anggere ning undakane sithik kok pindah nggon. Tak kira nggon aku tok. Lah nggih, niku sing ketegelen sing ora gelem mundhake niku malah. Oh, nggih ta. Nggih. Nggih, yo. Yo. Urip ana undang gede
Geser Bukesi. Mbak Tuti. Sri Astuti Retnowati. Semangat Pak Ustaz. Siji loro telu anu nyenggak ini rada banter. 50-50. Oke. Semangat semangat semangat. Nyenggakane le banter kaya ora bayaran ae. Ayo, Lek. Nggih, sing Sing rada niku, sing rada Pak. banter ya. Sing Mas Tio niku lho. Niki. Niku Mas Tio niku lho nggih. Niku wong ngarep-ngarep. Niki yange jenengan. Kecilikan lek niku Pak. Niku keciliken tok Pak jenengan kaya ngoten. Mbok madulke sing gedhe lah. Kula mblegu kados ngeten ya niku nggih kados tahu lombok tembang tahu. Mboten. Lah kula ngelungi kene-kene kok jenengan ngusul-ngusulke iki Lah niki kan dalam rangka saya perhatian kali adik Tio. Niku adik saya loh. oh, adik di sini. Saya Iya. adik sayang. Yo, anu senggak ada banter nggih. Bengok. Yuk. Urip ana kutu. Tepuk tangan untuk pengrawit Madangkara.